Wah, matur suwun. Iki mau nggo pembukaan. Ya suasanane men ya. Pepeling, tak tunang dedang-dedang ki mau pepeling. Ya. Masa to baleni. Sing jenenge Wiyaga Salah kuwi no, kuwi ilang ki 16 taun. Oh. Kuwi bendina engko isih dibahas. Iya ya, Mak. Iya. Kesalahan fatal ngono kuwi ya. Ayo. Sekarang jenenge penabuh ki ya sok kadang kala sok. Sing jeneng menungsa iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ya. Aja kok nabuh, aku mayange kerep lali kok no. Oh ngono ya. Kerep lali. Sing jenenge sulukan Hanjrah ingkang Puspitarum kuwi rak bendina tak unekke. Sasat saben bengi aku suluk cakepane kuwi. Kuwi nek wis muni bleng pikirane, pet iso lali. Kuwi lho kelemane menungsa. Hanjrah ingkang Puspitarum kuwi langsung ilang. Aku takon mburiku, apa terus e? Mburiku yang muni, "Ambo." Ngono. Apa ora kurang ajar lho. Dadi seneng nek dalange cilaka ki seneng. Iya ya, Mak. Iya. Asli ki aku ora golek iki cerita tenan kok. Iya. Nek muni bleng kuwi ya bro tenan kok. Iya. Ya pancen. Aja kok nglakok suluk, nglakokke lakon kuwi kadang kala sok kleru kok. Jejer pisan Janaka wis lunga kudune. Ning Janaka metengik nang kono kuwi. Le sadar nek wis bar janturan, waduh iki ngopo menungso iki ya. Iya, wis biasa ya, Mak. Iya. Kuwi kabeh ngalami, ora mung dalang cekeremis kaya aku ngene iki tak anggap aku ki junior. Lembune Pak Mantep sing senior kuwi ya wis tau nglakoni kekeliruan ngono kuwi kerep kok. Iya, aku kerep diceritani ya. Ya pancen ku kabeh nganggo kleru. Ya, ayo saiki Mbak Orisa Widyasari. Ayo. Wah, iki lagi hamil muda e. Ya. Ora apa-apa. Mau wis takon karo aku, Pak. Anak kula sok lanang napa wedok? Lanang. Kok bapak ngertos? Kowe le dandan ayu aku. Nek kowe le dandan ora ayu, kowe iki cerobo, anakmu wedok. Ning nek kowe dandane iki besus, anakmu lanang. Aduh, kula pengen wedok Pak. Kene, aku yang ngono. Nggih benjing nek pun lair, Pak. Heeh. Lah ra ngono. Iya to, Pak. Wis ben ra apa-apa ben do arang ya wis wajibe kok ana. Iya, wis do gedhe-gedhe. Anake wis do nyiji-nyiji. Agnes siji, Orisa siji, Ika siji, Elisa urung. Terus apa jenenge? Tatin siji, Ayu urung. Neti loro, Wahyu telu. Boros papat to edan. Boros tenan. Ya ora apa-apa. Sing urung nglairke malah sing pojok dhewe kae. Urung lairke macan. Wis ya ora. Mbak Orisa ngaturke nganu, Mbak. Ya. Mau wonten titipan saking mbok menawa wis tau ngerti lho awake dhewe mangke dipundalaken jenang gula. Oh ya. Dibawani. Dandang gula. Ku terus lebake jenang kula kowe aja lali marang aku iki. Lah dhewe kudu selektif, aja nganti dumbyuk karo campur sarine. Campur sarine mau wis pirang-pirang ditokke lho, sriuning pelok wis ditokke lho. Sriuning mustika tuban. Angel lho nek ora wong pinter. Iya. Yo, dibawani, Mbak. Juret lamun bisa sami anulado
do ing ngene do ing ngene cari neno sasraba ing maes pati nenono aran patih lelaku so nek wetu medok ben dadi sinden sing apik nek metu lanang ben dadi seniman sing apik ya ning kaya ngene gumantung karo le tumindak nalika semono kok ana ya nek arep mulai kuwi disertani maca Al-Fatihah ngono kuwi bakale apik arep mulai wiwit kuwi pandeng-pandengan mripat antaraning putri karo kakung kuwi padha maca Al-Fatihah masing-masing 100 kali. Lah do ngayal to. Kakean niku, Pak. Kuwi ngono kuwi. Ku nek wis ping 100 Al-Fatihah ping 100, wis mulai do turu jejer kae maca meneh. Mulai bersentuhan antara tubuh dan tubuh ini muhrim. Ini muhrim sudah sah. Cek ngono kuwi Al-Fatihah meneh. Ping 150 masing-masing. Engko ora andang-andang biar Baca turu nggih, Pak. ya kuwi nek kuwi jarene ngono kuwi ana. Iya, ya kanjeng kudu didongani ya, Mak. Ora kok cenanangan ora. Grombyang, ya wis. Dadine bocah mesti gentro. Ha iya. Ha iya. Apa-apa dipancali ra karo-karoan kok. Yo. Kang kinalong tripra kaya purune kang den antepi nuhoni terahku buka celuk, Mbak. Mangga. Jeneng kula. Mangga. Jeneng tak tung tak. Ya. Ya kan.
mau ya ana sing arek kleru ning ketutup gamelan. Oh iya. Sing endi? Sing ngendang ya anu saking bendina ngendang dadi persendiane kaya obah dhewe. Driji-drijine kaya obah dhewe. Wis ora iso terkontrol pokoke. Nek ndi-ndi ya karepe pengarep ngono. Oh, ya. Oh Mas gas tipis-tipis. Goyang tipis-tipis. Yuk. Dangdut kena iya nana iki ana pamundutan bojo loro no iya monggo diaturake ayo kelap-kelip lampune disko iya ngawur iya matur suwun ya wis tak kandhani le obah ora sah rasa-rasa lagi 8 minggu usia kandungan kuwi rentan ngono ya mak rentan dadi nek obah nyengko kuwi engko ndak ana efek sing ora apik dienggo jabang bayi ya jane wis takon leren no ya cuti sik mergo isih meteng enom wah mboten iso Pak kula niku nek ning omah nek mangan apa-apa malah mual-mual nek teng wayangan malah ngopo-nopo karepe kula pangan. Iya. Ya kena ning aja dimamah. Iya. Nah, Mbak Orisa. Iya, diaturake iki mau jenang gula. Iya. Apik nok. Iya. Ya. Ha iki nek Mbak Ika Suhesti kuwi anu fake. Kuwi lagu sing anyar sing lagi ngetren ki no. Iya. Yo, Mbak, nembang Gembus Asmara. Apa? Gembus Asmara. Gubuk Asmara ta ya ora ngerti kok ya. Nek gubukane ora gembuse? Ha iya. Ayo, Mbak Ika. Wis saya suwe saya jiane elek tenan. Men wis karep. Ora iso dilondreke kok cangkemku wis. Iya. Ya, yo. Dibawani ayo.
Nggih. Dedeg piadeke pancen luar biasa ya. Wah, ayo sing jeneng body biola iki ngene iki ya. Awak dhuwur sirah ya apik, ya pundake ya becik, awake manu bangkeane ya cilik bareng tekan kono mak plendung ya. Medung jan. Kono ngendi? Luar biasa. Ning nek Kyai Tepus ki aja tok sawang sikile no. Oh, Kyai Gunung Kidul ki wah wis. Nek tekan nggon sikil siji tretepen, loro mledhek. Tungkake delok ora wis. Lah, tenan ta didelok. Napa? Mledhek ngono kok. Mletek yo ben. Ayo. Nggo ngerem ngene iki. Tinggo ngerem nek mlaku. Ayo nek pas sudan kan kono licin, nanti le ngerem nganggo sikil. Napa, Mas? Iya. Nyaluk lagu apa? Oh, nggih. Sarung jagung. Sik kepripun? Sik slendro. Belok barang kok sarung Belok jagung. barang. Iki ayo ora mutu sarung jagung. Mboten niku wau Bu Pras sing slendro apa sing barang ngoten lho, Pak. Oh, manut kok SpongeBob anak-anak. Ya kan digenahke. Ah iya. Engko nek kleru. Sarung jagung slendro ki sing kepiye? Enten. Sing piye? Riko sragenan. Ayo sing piye coba? Kula mboten apal. Ah ora apal kok tok tari. Engko nek kono njaluk slendro kowe ra iso. Lah ya nek ra iso dibalekke duwite. Ah, kowe kok balekke duwite. Iya, kowe iki simpan pinjame ra tau nyaur kok balik. Ya kampung sapa? Iya. Ayo, Iki Mbak. nggih sinten iki? Ayo, ya kono kene kono. Wis didum cah 9. Heeh. Wow, kowe Piro iki? 100 cah 9 wis kumanan 10.000, nyepuluh turah 10.000 nggih Wis jenengan. ora apa-apa mbangane buruh gendong. Ayo, Gek. Kula kene apa, Pak? Sarung jagung mau dadi ajane arep gubuk asmara dadi sarung Oh, jagung. nggih. Ya. Dari bawane mau wis dibawake sarung jagung dandang gula. Banjet mau. Saiki ora usah dadak dibawani langsung buka saka bonang. Ya. Ya. Sip. Buka bonang, rasa dibawani langsung sarung jagung. Deng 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 deng. Ayo sing jenenge bonang ki nek ngabani kanca-kancane siap ki mesti nggawa tutukan ngono kuwi. Tong tong dong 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 dong. Heeh. Ya. Pokoke anggere kenengko bonange wis muni, ya kendange langsung nyaut. Tung ndlep. Nah. Hati-hati, pokoke kendang ki pokoke pertamane kudu tung ndlep. Tot gong. Pokoke nek urung tung aja dindelepke dadi tung ndlep. Tot. Ya. Monggo. Dayane apa iki ya? Oh.
Matur suwun, Mbak Ika. Matur nuwun. Iya. Iki lagi tak goleki no. Iya. Wiwitan arep nembang pepeling sing kleru kendhange Jaipong. Iya. Ki mau ana sing kleru kendhange Batangan ya wis urung wektune nyamber wis disamberke. Ya. Terus mau balungane ya nang ning nek nek ning nang ning ora ta ya. Wis kecandak. Apa to sebabe kok klera-kleru kancaku? Sebabe apa? Iki eneng sing metil gedang sajen. Siji nang kene iki ketok kelong iki mesti kru gamelan. Aja main-main karo sajen iki aja main-main. Iya. Wis ora apa-apa tak jawabin. Iya. Engko nek metu pertanyaane tak jawabe. Iya. Ya panjen ngono, Pak. Wis ora apa-apa ya kanjeng kenggonan kok iki kok isih kok tekan bar ngene iki. Sebabe iso dititeni wayangnya anggere ana sing kleru saka ngarep kuwi tekan bar engko mesti ana sing kleru terus. Iya. Nek ketoke kok wis biasa saben bengi ngene iki. Ora usah digawe angel. Ya. Ayo saiki Mbak Elisa or karo Salaso. Ya iki sinden sing nek basa Jawa kagok ya ora iso apa jenenge ora iso alus ning ya pancen bocahe ngeni nang budaya ya. Dasare sekolahe ya dhuwur S1 lulusan isi Ngayuja jurusan pedalangan terus mlebu nang psikologi S2 psikologi. Ki lagi neruske nang S3. Oh iya. Iki tenan. Lagi top-tope. Ya. Ning wis ora bakal ngungkuli aku. Kok. Aku kira ora S8 kok. Oh. S8 ya apa? Sinten sumerep sapi saged singsot suwe sanget. Lah aku nemu lagi mau lho. Iya. Ngeruh lambene supirku kok kaya bokong sapi. Ya iya. Ayo Mbak Elisa, lah ora gek medun-medun ngene iki. Nah. Nggih, pun iki pun ngadak. Kata-katane wis kaya ngene pun ngadak. Nek ning kono ya, Pak. Anget, anget nek ning kono anget. Ayo anget. Jajare Mbak Tatin empuk. Jajare Mbak Tatin apa? Gemuk. Empuk. Empuk ayo. Kowe dilemokke men awakmu ora kaya biting kaya ngono. Ya ora. Aku wis mangan akeh ya sakmene, Pak. Ayo ming durung sesuk nek wis di bojo wis bar hamil kowe mesti awake njebobok gedhe banget kae. Ya ora mesti. Kok ora mesti piye? Ya iso kuru ya iso kok. Ora mesti selemu. Nah, iki acarane halal bihalal. Karo tasyakuran terpilihnya Bapak Kepala Desa Krisdriyanto Eskom. Ya. Pak Krisdwiyanto. Pak Krisdwiyanto, ora Krisbriyanto, ora Krisdwiyanto. Krisdwiyanto. Eskom. Ya. Sarjana Eskom ki apa? Komunikasi. Sarjana komunikasi. Yeah. Berarti ku nek lulus ming basa brek-brek 10-2 ngono kae. Ki nganggo walkie-talkie ngono. Walkie-talkie. Heeh. Sarjana komunikasi. Sebagai Kades Panggang Kecamatan Kemalang. Lho, kene iki wis Klaten lho, Sa. Iki Klaten, Duduk. Iki Cangkringan Duduk. Dudu wis Klaten. Oh, Klaten. Nggih, Jawa Tengah. Goleki nggone takon ning Polsek Cangkringan ya ora ana, Desa Panggang Kecamatan Kemalang. Nanti bingung sing goleki nggone. Ya. Mergo wis mlebu Jawa Tengah. Jawa Tengah, nggih. Niki wonten pamundutan apa, Pak? Iki mau nek kowe iso apa piye bojo loro ayo. Bojo loro ya cobi nek coba-coba ya. Ketoke iso ketoke. Sing piye ayo. Sing kelap-kelip lampune desa ngono ketok. Heeh. Ya ngerti. Awak guru mikir bojo loro. Iki gamelane iso ora? Iso. Bojomu piro ya, Pak? Nek bojomu piro? Siji. Oh, siji. Ora tambah meneh, Pak. Ora, wis. Carane nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene, dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Kejaba ming bojoku to? Iya. Ah. Karo kirek. Siji.
Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek kok. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gremgek jare sing gemremeng. Gemremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Mergo lho. Oh iya, mergo nek wong duwe bojo loro kuwi nuwun sewu. Ika. Pangananmu lho. Mbak Ika panganane walang kuwi, Mbak. Panganane sapa? Panganane Ika. Wong Gunung Kidul ki mangane walang. Masa ngono kuwi langsung dipangan, Pak? Ora gerine kene geri-geri. Ya digoreng sih. Oh, digoreng tak kira Saiki langsung. Gunung Kidul kuwi kalah karo Tiwul, kalah karo walang. Saiki sing ngetren walang kon. Oh iya, sinden-sinden ki ya do seneng karo walang. Iso apik marake apik suarane po, Pak? Apik. Iya, mergo kuwi engko sutange iso ngoroki telak. Oh, sotang iki apa? Sutang ki sikil. Oh, sikil. Oh ya. Sotang sikil. Oke. Ning aja dilokke nggo wong lho. Ora. Iki senengane sok ngawur kok tok lokke tok nggo pembicaraan sehari-hari. Sutange, Pak. Lah ya kowe iso dikeplak. Aku wingi sotang ki dudu kuwi ya, sotang ki sosis kentang. Aku tuku ning ndi kae sosis kentang jenenge sotang, dudu sikil. Kuwi singkatan sosis kentang. Oh iya. Sutang. Sotang karo sutang beda. Ah, nek pengen mangan sutang ya engko nek bubar mangan sikilku. Iya. Ya, kanca-kanca men ngapalke balungane sik. Oke. Nah, nina. Mboten di bawani to niki langsung to pratine. Bojo loro bawane apa? Mboten bawa to. Kok aneh-aneh kok. Yes. Nek bojo loro ki ora nggo bawa. Sapa retine? Sapa ngerti. Ya, bojo loro kok nganggo bawa. Ayo ora usah dibawani bojo loro. Awas nek nganti salah. Wis kanca-kanca men do mantek dhisik. Iya. Do ngeling-eling. Tak dudan. Yo. Ayo wis pokoke anggere kempule rasa bingung-bingung arep tok nai bendhe kuwi wis malah ting tung. Yo, monggo dados.
sapa sing setina kanggo wong liya. Kok beda Pak cakepane, Pak? Beda jengkulmu. Aku nontone iki ning Didi Kempot. Oh. Nah, iki beda iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Coba praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye ki mau kok sindan-sindan ki do ting-tingo kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni aku merong dina kok menang. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu apa sing modelmu. Ki mau sing tak nyanyekke ki mau coba. Iya, abang biru lampune disco. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bajute mau akeh banget lho sing kleru. Bajute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wes, Nek kuwi ya cekot-cekot mumet temenan. Sirahmu mat sing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikute meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepan. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora sado protes kowe iki. Lah bapak sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya. Wong ngising ki ra goleki isinge. Ngising yo ngising wae ngono lho. Hei. Aku ra wis ngomong bola-bali to. Kata-kataku yo aja ditokke nang nggon wayangan bola-bali kok. Ya itu peribahasa. Orang nggak boleh menjilat ludah. Nek wis ngomong ora oleh idune ra oleh dijilat meneh. Nek wong ngising yo ngono, nek wis ngising yo mosok arep goleki isinge. Iyalah. Iya bener. Yo ngono. Iki kalimatnya ya bener kuwi. Mosok arep ngoblak-oblak ngene iki ya. Ya no. Pon nggih niki pon nggih. Nggih. Atur sembanun. Bojo loro ya. Ya, bojo loro ya, Mak. Anek sing siji iki pancen ora iso nganggo gamelan no. Iki mesti angel banget do mikir. Ya. Kejaba nek eneng kibote. Lah ya, lah ning ya wong ora nggawa kibot suketeki iki. Ya. Ki ra iso diaturake mengko diganti Kalonjono. Ya. Rasa kuwatir no. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya. Sing sinden daging. Ya. Wah. Lemune ra jamak. Ayo. Ah. Alon ngarepe ya suguhan kabeh kaya ngono kok ya. Ya awas. Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jelek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontone do wah gedhe tenan ngono. Gedhe ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepatnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo Butatin. Tak tung tak dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa Mak Duk kok apik? Duki gedaduk apa piye? Lah niki mau Mak Duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem zlek. Iso Apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan
Iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nendi ya. Jembatan Kalipraga. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Itu dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Iki tak omongi alamatmu nek medo nimbali iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Kok terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh, rada dalane rada ngguthuk medun pas nikung. Iya. Yen nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup, ya kono kuwi. Cungkup ngendi kae jaratane? Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggoni aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggoni aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku iki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil? Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngenget tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Lanjenan kok ngonekke aku juru kunci. Apa udu? Udu ya wis rasah lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasah protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Ngembang napa? Ya sakarepmu. Isamu apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamundutan mleh mboten. Ora ana pamundutan, sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakoke begawan dono. Menika ngaten nggih jatahipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlentrong tenan e. Aku wae dintup. Apa? Mlentrong ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entop? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, nek entop ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, anggar sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung kowe ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Lali yo kok lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo. Oh, kan aja padha ya. Campur sari. Yes, silendro berarti ne. Lendro. Le wong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya? Dite tenan malah cilaka kowe ora. Iya kadung tresno nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwung ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Wis ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi. Kula cek SMS aku kula pun dugi, Pak. Kula dandan cara napa? Wis sakarepmu. Kowe metune engko nek arep Liwung. Oh siap, Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati tanpa
Ya pancen ya nek disawang tatin ya. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. Aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. Inner beauty. Thinner beauty. Inner beauty apa? Aura. Thinner beauty iki sik nggo nyairke cat kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule iki. Apa nih? Apa lagi? Hawa dingin. Ah, ora tau nang Eropa. Oh, Bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Ah, nggo ngapa ngejak kowe ngebot-boti pesawat? Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Ming mergo kowe aku ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint kok. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Supir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye. Kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap ning dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya. Ditilang aku. Iya, begitu war nulis tilang kae, Bapak juga enggak konsekuen. Bapak polisi kok pulpennya pilot. Aku yang mana? Polisi atau pilot? Ya sudah, colke. Damai. Padha petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak Polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat goleki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diancel ngono. Ayo. Tansah kumawanging netra Neno jero ati kadung tresna Tin, nang kene ana buah sing le mangan kudu malang. apa? Ayo, kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing le mangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung iki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ku buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh, jagung ki tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu Satemah lara as nyilih cangkemku malah. ben ngirit mara Suarane ya apik, piyayine ya becik. Becik ya nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. Ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ondrok, mongko luwuk wae. Terus jigang nang kursine iki udut 76. Masa udute ngenteni anak buahe do laporan.
Padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon progo kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jekang karo ul. Oh terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Nah, kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Kale ngemat kele jekang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus Tak weruh kira apa? nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jegang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae. Wah, Tadin jegang. Liwat apa mandek? Maune liwat. Terus ngerti kowe jegang aku mundur. Yo nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana Ora. mobil riben kae. Mboten. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenak-ngenekke iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi Matane putuh ngene kok. apa kaya rada kira siji ngono. Ha iki nek aku nek kesel ki mataku jan kira siji. Iki pancen moto sing Oh, apik. kaya gareng. Ya kaya gareng ki mataku ki nek kesel mesti sipit siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen wong Nadyan bebrasane kali kanak jodong sak lambar Ya, Pak, nyamleng banget. Na na nen na nen no nen no. Mangga. Pacaane sarwa asri jroba Rondo slow. Ya.
ngunduri mas-mas kuwi ora. Ya salahnya nang buriku. Kok saleh nang mburimu nek ora diaturi kaya ngono ya do gemremeng kok. Iya. Wis gawe lungguh. Wah, jan. Yo. Wis gawe lungguh sik. Nah. Wis senengane. Bayi, dalange nyebai. Kok wae ora. Wah, ayo. Panjenengane Pak Surata karo Pak Sukamdi kok. Iya. Wah, lagi yaene wis dicaparingi meneh. Wah, jan. Iya ya, Mak. Iya, iki sindan-sindan iki wis lali le nyindan kok engko. Heeh. Anggere muni bar limbahan kok tundlang tak. Dikon nyindan wis lali, kon rumpakan wis lali engko delon. Iya, saking bungae. Ngono ya, Mak. Ayo, Mbak Ayu sing ngagem kacamata. Iya, nganggo kacamata kalah rojaran. Lho. Kok kalah rojaran? Jaran kae nganggo kacamata nganggo setut ra kathokan ya wani. Kayak kewan ora padake. Mangga jumeneng alon-alon disingkirke sik ora nglangkai panganan. Ya. Iki jane ya padha bobote karo Tatin. Iya. Ming umure tuwa Tatin. Oh. Iki jek bocah iki jek 22 taun nek ora. 23, Pak. 23. Iya. Ning wis kagungan garwa. Ya wis ora apa-apa. Jeneng Pesti wis ora iso disingkiri kana. Ya. Ayo Mbak Ayu cara pasundan. Ya. Apa jeneng iki? Bajing loncat. Ya. Wah, iki dadak bahasane cara Sunda. Ora usah kuwatir, aku nek ning Sunda iki wis kulino kana. Oh. Oh to. Ora usah kuwatir. Tak artekke cakepane. Oh iya. Saged ta, Pak? Lho, aja kaya kowe. Kuwi Banyumas. Mah Banyumas. Oh iya ding lali aku. Aku maha damang di dia. Iya. Nuhun sampurasun. Jampes. Rampes kok jampes. Iya. Bisa aku padake. Aku nang Bandung 3 tahun nih. Heeh. Bandung Jawa Barat. Aku tahu lho nek ning terminal Kewirangan. Iya. Kono iki nek muni wis ra atos. Heeh. Aku ning kamar mandi iki didodok wong Bandung. Mang atos. Waduh bingung lah aku jawab. Aku terus muni ora encer aku. Bul atos ki wis tak kira takon nggon aku ki atos. Heeh to. Wis ben. Heeh. Iya. Ora ngrasake ora ndi. Iya, iya. Gunung. Nah, cetha Gunung Galunggung. Galunggung. Kapungkur. Apa mak? Gunung Galunggung kapungkur. Dadi liwat Gunung Galunggung mburine awake dhewe kapungkur. Iya. Rasa digeguyu to. Iki serius aku mikir tenan e. Didarani gojek. Ya. Gunung. Sumedang Ketunjang. Gunung Galunggung, Gunung Sumedang. Gununge loro. Oh. To. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Loro kuwi jajar. Oh. Gede cilik. Ayo. Terus Talaga wis ngarani Sangkawayana iki di sekitarnya. Dadi antaraning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki tengahe ana telaga dan sekitarnya. Ya. Yuk. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Apa ora ana nggon? Ayo. Terang kicik kok ning tengah gua. Ya wis pokoke sak nggon-nggone lah. Entuke tengah gua ya wis ning tengah gua kono. Iya.
tunungna kalah rusegono mbok wis ulah pundung Ula pundung tulis sungkur lan sungker tadi teyang ternyata apa-apa ki sing iso ora ana sing iso ngalahke Nuk. Iya. Ya. Tarim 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 Lho, Rim goleki mbok demu Rim. Tarim raga wayana Terima ragane, tari ming terima ragane tok. ngancik Tetep diancik karo tari. ngancik di Tetep edan. negara hati Ora digagas. Mana ada urus. Sunda Ya nabose sing ndoke delehke. nyenyet Ayo apa-apa ki mbok muni resepsi ae ya, Nak. Ya. Nanggap dagelan paling lucu sak donya. Anggere ndagel metu bareng sego. Modar wis to. Ora ana wong gatekke dagelane. Oh, mula menakan dhewe ki Nuk. Ayo. Iya. Yo deleke sik. Heeh. Yo karo mamah ra apa-apa ning nabuh. Heeh. Yo. Sing nyuling dilepeh sik segane. Yo mangga yo. Bajing luncang. Ya. Ya sak sindok sik ora apa-apa. Kok suwi lho.
engkang engkong matur suwun Mbak Ayu ya. Ya saiki dinggo penutup no ya. Kita tampilkan trio kewek-kewek. Ya. Trio kewek-kewek. Ya, saka jejere Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu, Bu Prastiwi, Liwung made in Kasepuan. Ya. Pokoke pinggir kono sing sepuh-sepuh iki tak kon ngliwung. Ya, ora ming uler kambang, ora ming Sinomari Jatha. Ayo Liwung. Ya. Ayo medun. Ayo yo Len. Ayo ge wis. Cekat-cekat. Piai 3. Ya. Nggih alon-alon. Heeh. Pun tuwa. Heeh. Iya. Wah, jan piai kok. Yuk pras tengah. Yuk benake sik sendoke. Pras TV tengah men ketok serasi sing dhuwur-dhuwur pinggir. Tengah pras. Nah, yo iki mbok-mbok kabeh nok yo. Men do pegijikan men ra kademen yo. Punti Bos Tato wingi munine. Bos Tato muni ajeng nyawer nek Liwung ngoten. Bos Tato sapa? Mbah aku ya ora ngerti. Iki apa wis nyawer iki apa? Muni arep meneh kok. Muni ajeng meneh. Nyanyi sik, nyanyi rung karo anape kok njaluk saweran. Ya. Nyanyi sik. Ya. Diliwung atiku. Oh, ya. Ayo ora anteng nek penyanyi iki sing semangat kok mung do nyekukruk ora. Yo. Trio Adang. Heeh. Trio Adang. Yo mangga. Yo diwiwiti yo. Anak-anake dijak nyuwara kuwi. Karo nyuwara.
Sing nyanyi sing semangat, nek joget sing semangat. Ya. Hae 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 trang tung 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 yo. Lho, Prastiwi sing tuwa dhewe gelem mencolot kok. Sing enom-enom ora gelem mencolot. Engko ora yo, plek plek plek. Yo. Napa ne? Ora apa-apa. Sing wak plek. Yo. Sabda Pandita. Kintang-kintang. Iya. Aku pancen cinta karo Mbak Yu kuwi sing tengah hujan. Semangate luar biasa. Iya. Cita kok dinyek. Piye? Kok ming tok nyek gaweane. Oh, cinta iku ora kudu aku mengutarakan kalimat-kalimat Mbak Yu sayangku, ngono ora. Ning aku ngenyeki mergo aku sayang karo kowe. Iya. Aja kuwatir pokoke, tenang. Nang ndi tak jak kowe pokoke. Heeh. Kena gungkusah demit e. Ha iya. Anggres muni tang kintang kintang tang kintang kintang. Ora gleleng. Yo. Kaya Aja ora. ming modal guyu. Ayo. Iki ming guyu e. Heeh. Ora mung guyang-guyu ora padake Prastiwi iki tontonanmu apa piye? Iki ki ya sinden nek diguyu. Kowe iki ya kudu ngono kok, Dur. Anggepe kowe sing disupit, anu sing diteteske. Yo, mangga, yo. Lumayan to, kuwi nek nyambut gawe tenanan ra ya asile ana to. Ora mung gaya. Kuwi nggo Prastiwi. Kok malah nesu kok? Ora nesu aku kowe iki semangatmu iki lho sing luar biasa. Ha kene sing saka nggonamu. Hah? Sing saka nggonamu ana ora? Apa? Oh. Perhitungan dalange. Perhitungan piye maksude? Cetil. Cetil piye wong ora ana apa-apane kok. Ya kuwi. Endi? Iki kertas gelem apa nyok? Oh, cempala. Cempala ya gelem nek kowe cempala mesti. Kekareman kowe. Sinden kok pekaremane cempala. Argo ngopo? Ya, ya. Sabda Pandita.
cek ini ngono kudu dipaske jogetane. Wis gedho Madang. Ya. Jian semangat ya. Iya. Arang sing telu ibu-ibu kae nek ora kok ya do betah melu aku ngono lho. Iya. Monggo pendak dino tak ajar terus lho takon ngliwung terus. Iya. Lah witekno piye to, Mak? Ora ana sing protes. Aku nek carane kaya ngene iki terus-terusan aku metu saka kene. Ya ora ana ya, Mang. Prastiwi takon mbok kowe nek kira-kira jeleh takon liwung terus metu Pras. Jangan. Metu ya ora madang. Omongane ceplas-ceplos wae. Iya, slendro Mas, ya. Ayo diteruske dhisik. Mangko gara-gara disambung ya nak iki gemblandangan wektune akeh banget ya. Ayo tak dereke Mak yo ngger. Tansah marmaring sukma sinupaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati ora kawusa nalika semanten para kadang braja nalika semanten sinten ing medal Jawi madaning kapal wates kadipaten ing Glagah Tinulu kejawi nomor kira patih Harya Sengguni ingkang ngawe sangganing para sata Kurawa pating bleber pating cokor tirta budakaning dalagan
Pak sur tambur miang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Man ingkang putra ing Banjar Jungut pundur sasana Cemadung Dawula. Enten apa pengawinipun Paman Harya Sengguni? Kurawa nalika semanten mesanggrah wonten ing tapel wates Kadipaten ing Glagati nulu teka wanter pengawinipun Paman. Kadi iku mlebeting Dwajala. Kula ingkang putra pundur sasana Cemadung Dawuh. Manwerta, manwerti, manwerta. Kula nungsung pawarta, manwerti kula nungsung pawarti, man sengkunar metu nglatar kula pundur sasana nungsung kabar. Man sengkuni medal Jawi numpak Pitmini. Kula terus sasana nungsung pawarti werta, werti, werta, werti. Kula ngaturaken Hermina Kata man. Her menika toya mina menika ulam kata menika galak sak galak-galake. Ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula wae. Kula Cadung Dawula. Paman nadan ingkang putra pun Surtayu kula Cemadung Dawu. Kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika kula manda mandi lika upasaga mandi-mandi upasing kula tesih mandi atur kula. Paman nadan kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma ingkang putra pun Kartomarma. Gandharwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sak galak-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Man. Sakiman. Kula ingkang putra pun cici traksi nyadong dawuh man. Kepareng kula ngaturaken Tirta Candaka. Kowe ya ngaturke to, Cit. Nggih, Man. Tirta Candaka. Tirta niku banyu, Candaka niku kodhok. Galak-galake kodhok. Kenging banyu, tetese galak. Atur kula, Man. Kepareng kula Cemadung Dawuh. Kepala kula ke putra pudul Gati. Ngaturaken ampal-ampal pisang, Man. Kuwi werdine apa? Mboten wonten werdine napa-napa, nanti kepala kula Cemadung Dawuh kenalipun Paman Harya Sengguni. Mlipun kabale teka panjenengan medal Jawi, kepala keputra Cemadung Dawuh Paman Harya Sengguni. Dur, lho. Lan kowe kabeh para sata Kurawa. Lho. Ngerti ya Le, kowe tak kandhani. Apa to sababe dene aku nganti lawan kowe kabeh prapta ning Kadipaten Glagati nulu nggih. Iki mau ngemban dawuh timbalaning anak Prabu Duryudana, merga anak Prabu Duryudana nampa nawala sedan saka negara ing Pringgondani wonten ing darbe gawe ora kejaba mung Pandhawa. Pandhawa duwe gawe ya kuwi utamane si Werkudara. Ingkang kepengin jumenengake anake si Gatotkaca menyang negara ing Pringgondani lantaran bojone si Arimbi. Mula iki mau kabeh ora dadi kersaning anak Prabu Duryudana amarga nek nganti Pringgondani dadi siji karo utawa sing lenggah dampar kuwi Gatotkaca. Tan Wurunga kuwi mengigo pretikele para Pandhawa nggone kepengin blengket negara ing Pringgondani wekasan saya muwuhi kekuwataning Ngamarta. Yen Ngamarta saya sentosa Ngamarta saya kukuh bakuh kekuwatane Tan Wurunga sesuk Bratayuda kowe bakal kecipuan nandingi wong Ngamarta. Mula kersaning anak Prabu Duryudana dina samengko kudu dirampungake. Tegese Gatotkaca aja nganti kelakon jumeneng nata. Kandhega pretikile Kakang Penemban Durna nggone bakal ngojo-ojoki kelawan Adipati Brajadenta kowe tak kandhani ya Dur. Dina samengko apa sing dikarepke dening
anak Prabu Duryudana apa sing kersake dening panjenengane lan Kakang Durna saiki wis bisa mblithuk marang penggali anak Mas Brajadenta. Wekasan anak Mas Brajadenta merang Kampo Jingga. Tegese ora gelem nekseni Gatotkaca nanging malah bakal ngopyak marang jemenengane Gatotkaca. Ulalah. Lha niku wis batin lho. Kula niku teng pesanggrahan wis gagas. Kula wis ngejak rerasanan Surtayu Kartomarma Durmagati Durgempa Dursena lan sak piturutipun kula jak rerasanan. Malah kula jak bedhekan. Ayo, bedhekan le. Paman Sengkuni karo Bapa Durna ning Glagah Tinulu iki karepe apa? Sami nyebataken nek karepe pancen bakal gawe srana wurunge Gatotkaca. Larak tenan. Ora lidhok ujaring wong daplok nyata kabeh kelakon. Iya, pancen kabeh kaya ngono. Mangke riyen, mangke riyen. Ampun kesusu. Mengke ndak keseluruh dalan buntu. Kula tak takon karo panjenengan. Sampeyan niku bola-bali wong salwangsul kok mesti gawe kisruh, bola-bali mesti kok gawe geger niku janjane pengajape napa to coba? Napa karo kocone dadi ratu teng pringgodane niku ngembet wong Kurawa? Napa karo kocone dadi ratu teng pringgodane niku gawe kapituraning Kurawa? Lho, mboten lho. Mboten lho. Upama ana penemu nek bakale Pandhawa blengket pringgodane. Haha, niku nek mergane penemune wong serik, penemune wong ora seneng. Niku tumrap kula ngoten. Dadi pemanggih Kakang Prabu Duryudana niku pemanggih wong sing kuwatir, pemanggih piyayi sing penggalihe was-was. Merga nek nganti pringgodane dadi jalih ngamarta. Niku mangke saya muwi kekuataning wong-wong Pandhawa. Nek cara kula ora perlu kuwatir, ora perlu wedi. Wong sing ndombani Kurawa niku ya ratu 1000 negara ya pirang-pirang. Lah kok dadak kuwatir mergo Gatotkaca dadi ratu. Wong kok melu karo kabejaning wong liya niku nuwun sewu. Mboten apik lho, Wan. Mboten apik. Terus saniki upama Bapak Durna pun kelakon bebujuk Adipati Brajadenta. Karepe kowe kabeh aja padha kepenak. Nanging kudu ngewangi kelawan nak Mas Brajadenta. Lah niku tegese sampean ngejak elek melih. Lho, ngejak elek piye? Lho mangriye. Nek digagas upama saniki Kurawa ngamuk teng negara Pringgodani. Ketok Kurawa ndombani Brajadenta. Lah niki mengke wong-wong Pandhawa do niteni. Wah, sing gawe kisruh wong Kurawa, sing gawe rame wong Kurawa, sing gawe geger wong Kurawa. Kurawa entuk eleke. Ngoten? Ora mung Pandhawa sing udah ngarani Kurawa elek, masyarakat saya ngerti kabeh nek Kurawa niku pambegane elek, senengane meri karo kabejane wong liya. Wah. Kok ngoten to, Man? Mamak cilik. Kedahipun dipun pegali kanthi pelmati. Campur kados panjenengan glusah-glusu to, Man. Gatotkaca niku ya dudu wong liya. Niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Duryudana. Merga Pandhawa niku ning sedulur kula. Nggih. Dadi Gatotkaca nek dadi ratu teng negara Pringgodane niku wajibe para Kulawa niku nyeguyub. Adeke Ci Gatotkaca nek dadi ratu teng Pringgodane, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Kakang Prabu Duryudana niku nek duwe pakati sing kados pekaten niku campean kelekke, ora sak pinake dhewe kaya konten niku. Sampeyan kok ora kloco to? Tikah laku sampeyan kok niku ora mung elek-elek sampeyan dhewe, ning elek-elek para cata Kulawa. Kulawa niku wis ora ditenengi karo masyarakat lho, Mbak. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sik nonton akeh. Saniki balis blas ora ono sik nonton. Do njikili Kulawa le balis. Domo nyawang para Kulawa merga tekone para Kulawa. Mula nek gagal atur kula ditersambake panjenengan sampun kantos budalaken para cata Kulawa. Ngetutaken tindake Brajadenta. Niki Kulawa mulih mawon teng pundi? Kestina, mboten sampe melu perkara niki. Lenggah sekeca teng negara kita niku malah kepenak. Dur sakarone kula wonten dawuh. Iki dawuhing ratu. Nek nganti kowe ora ngestu padha dawuhing ratu, aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka. Nek aku matur kabeh mau ora kelakon merga Kurawa padha ora gelem tumandang karya, tak katutke dosane. Nek gawe nganti ngerti ora gelem padha makarya, anak Prabu Prisa sak kowe ora gelem tumandang karya,
kowe mesti nampa Twidana. Kowe apa ora apal watak wantu ning kadangmu tuwa? Ning nganti kowe nampa pidana sapa sing kapitunan? Kowe dhewe. Mula ayo to. Gawean iki ditandangi. Rasa mikir ala becike sing baku tumandang karya. Mangke riyen wong manggang karya niku ya dipikir ala becike kok ora dipikir ala becike pripun. Nek ala ya ampun ditandangi nek becik ya awi sarang-sarang ditandangi niku nek tumrap kula kaya ngoten. Aku jero ora kon mikir ala becik niku pripun, Mas. Sampeyan iku jur ngawu, gawar ngawur. Bodong pudele napa-napa ditasaki napa-napa terus dilakoni waton katekan sediane. Wah, kaya ngono niku ora bakal entuk kanca pirang-pirang nek sampeyan dimungsuhi karo kiwa tengen. Betul? Ampun sampenake dhewe. Wase mangkat ora. Saya tak takon mangkat ora. Ah niku pertanyaan kaya ngoten niku sing gawe bingung. Nek ora mangkat mesti dilaporke karo atasane. Nek mangkat wong iki pakarti sing ora prayoga. Mula Wangsulana mangkat ora? Wangsulana mangkat ora? Nggih, penyang. Nek mangkat aja kesuwen. Mangkat dina iki budal. Ngetutke tindake Adipati Brajadenta. Ditutke nek pancen wis ana rame-rame nang Pringgondani kowe ngampiak kabeh digawe saya geger digawe saya kisruh supaya Garukaca ya ora iso dadi ratu nang negara Pringgondani. Wah nggih manut mawon. Lah niku dawuh Paman Haryo sing niku lho mengkari manut Yaca. Adi-adi kabeh do menyang ngundak dukani Kanjeng Koko Prabu. Wis piye meneh wong kowe karo aku nayakaning praja ming bangun miturut dawuh perintahing Nalindra. Nggih, ngecoki dawuh Surtayu Kartomarma. Swata mayu do mangkat. Laku dedemitan nyaketi tindahing Brajadenta mung yen ana gegeran kowe karo aku ngampiak negara Pringgondani. Suwawi kula dherekaken Raden. Panalingane loro majaring ratri nenenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Bobo Pemban Sukalima. Kula nggih, kula. Dinten samangke jumbuh kalian pangandika panjenengan. Sasampunipun nyawisaken samukawisipun tumunten kula badhe anungka dhateng kadang kula pun Brajamusti. Malah samangke Brajamusti badhe kula tanting. Menapa inggih purun derek kalian ingkang putra pun Brajadenta. Nanging menapa badhe manunggal kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi.
Upami tetep badhe manunggal kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula kedah mentala dhateng adi kula menika ing ngleres kudu ditegeli merga napa Nger gegayuhan menika ajacapun sing sok nrimpet nyandong menika malah sedulur dhewe mula nek tumrapura nek wong duwe gegayuhan menika kudu tegel karo sedulur kudu tegel karo kanca ruwang kudu tegel karo sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen sing ora mathuk ora gathuk ora setuju disingkirake. Nggih. Nah, ngoten menika. Menawi panjenengan mentala dhateng ing rayipun Brajamusti kula kinten dampar keprabon Pringgondani menika saya caket saged linenggantiring paduka Nak Mas Brajadenta. Matur sembah nuwun Bapak. Leres Gen. Pokokipun. Durna mboten badhe mangkuasta wisa lumuh ngentasi perkara tegesipun kula mboten lajeng namung ubub-ubub kemawon, namun ngojok-ojok kemawon mboten. Ning kula aturi Mas maosaken nggih. Wingking menika para Satakura sampun lampah dedemitan. Para Satakura sampun samapta ing gati sawigaing dina menawi kepengok ing Pancabaya ubayane sampun ngantos balenjani. Mboten namung para Satakura wae. Nanging nek perlu Durna ditatoke mboten apa-apa. Kula ditatoke mboten apa-apa. Niki tandha tresna kula dhateng Mas Brajadenta supados panjenengan saged jumeneng nata wonten Pringgondani. Sampun karo Garkaca ing jumeneng nata wonten Pringgondani. Nggih, matur nuwun Penemban. Sami-sami. Lajeng samangke klalana kula badhe mbujung dhateng kadang kula pun Brajamusti. Dipun bujung, dioyak. Brajamusti, kowe manunggal karo aku apa ora? Nek Brajamusti paring utawa matur nuwun sewu Kakang, kula mboten saged manunggal kaliyan panjenengan. Terus panjenengan njukuk pedang cek tugel dase. Sampun ngaten mawon, beres. Inggih. Wong nek ora tegelan ora bakal mukti. Kudu tegelan, nek perlu aja kaming sanak kadang kanca, sedulur. Lho, cara kula ngaten. Sedulur nek ora pancen ora mathuk karo panjenengan, ora cocok karo panjenengan, nggo ngapa dadi sedulur? Singkirke. Inggih. Merga panjenengan golek sedulur menika akeh. Kurawa Sumadya dados derek panjenengan. Brajamusti, mandeg adiku cah bagus. Pandhawatata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan 5 kaya ngono Kakang Brajadenta wis mentala karo adine Brajamusti nganti aku ditundung saka Kadipaten Glagah Dinulu. Ya, apa mbok kira aku mung cukup tekan semene nggonku nerimakake marang apa sing mbok lakoni Kakang Brajadenta. Kowe tak aturke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe bakal nampa pidana saka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Janji kaya ngene to Kang, lakon prega janji. Kakang Brajadenta kok dadi paningale malih kaya ngono kae. Ora mung sampeyan sing ditunjuk luwih aku ya kon minggat. Kaya wis ora duwe rasa kamanungsan Kakang Brajadenta kala bendana. Kowe nangis turun dalan. Aku ora nangisi sapa-sapa, ning nangisi kulawargaku, Kang. Aku nangisi Kakang Brajadenta sing kelakuane kaya-kaya. Iki nek ora ngati-ati ning ngrampuke perkara.
kaya cecembukan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan iso trah antara kula warga Kadang Brojo sampeyan karo Kakang Brojo Jento mesti padha cokrak. Aku nek carane kaya ngene iki aku bingung aku kudu piye tapakke karo awakku, Kang. Aku ora iso napa kancan kaya ngene iki. Brojo mesti mandek kondisi adikku cah bagus. Anggro sesumbar Lindo pumi kuncing ku maludo kuntur ketup lumembak menyukangku mambang Kakang Brojo Dento ya aku sing ngoyak karo kowe. Apa pancen Kakang arep nibakake pidana karo aku, adikku Di? Aja kaduk ati kajron penampa. Bab aku ning papan kene pun Kakang mung kepengin njaluk ngapura apa sing tak lakoni ning pendopo mau. Sayekti niatku ora kok kepengin nyingkirake sira Yayi, mung tak kepengin supaya eling kalawan apa sing wis tak kandhakake ngarep. Kakang nadyan akeh-akeh ngendikaning Kakang Brojo Dento. Mbok baleni meneh nggonmu paring pangandikan kalawan aku babagan kaya sing wis tuk ngendikake ana ing jroning kadipaten mau. Ora bakal bisa nginger marangke blating Brojo Musti. Niatku tetep bakal netepi kelawan jiwa kasatriyanku. Niatku tetep bakal netepi marang jiwa kasatriyanku ya kuwi netepi kelawan sumpahku mergo aku tau tate nampa dawuhing Kanjeng Rama Tremboko budidaya supaya nyingkirake bab sing elek kelawan jejering buta kaya aku lan panjenenganing Kakang Brojo Dento. Sabab muswantah menyang di papan yen to buta kuwi pakartine mesti nalisir saka anggrang-anggring kautaman tumindak yangkara budine Candala. Mula kawiwitan saka buta-buta pringgondani aja nganti ana ingkang tumindak ala kanthi kaya mengkono. Nadyan ragaku wis sarwa kuciwa, wujudku wis sarwa elek kaya mengkene nanging yen kelakuanku sarwa becik. Besok yen to aku wis tekaning pati ora bakal ngregeti kasuwargan. Ning bakal tinampa ana ing ngersaning Gusti ngakarya jagat nanging yen to tumindakku ora becik ana ing alam padhang. Wis rupaku buta, pakartiku ya ora becik, tan wurunga mung bakal dadi intiping neraka jahanam. Ora jeneng aku memulang lawan Kakang Brojo Dento, mbok menawa Kakang uga eling kalawan ngendikaning Kanjeng Rama sawarga. Mula Kakang ayo, mumpung durung kebanjur lelakon iki, hayo ndak kanthi ndak gandeng tanganku loro tak aturke Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen Kakang sarujuk kelawan lenggahing Gatotkaca, iki wis ora eneng perkara apa-apa. Mung kari kepyakan jumenengan ana ing negara ing Pringgondani. Kang, kabeh sing tak aturake iki wis tak petung kanthi nalar ingkang ganep aja nganti natoni penggalihing Kakang Brojo Dento. Merga yen to nganti aku natoni marang penggalihing Kakang Brojo Dento tan wurunga dudu eling ingkang sinandhang ana ing penggalih panjenengan. Nanging mbok menawa malah saya muntap penggalihing Kakang Brojo Dento, yo tak tampa. Aku ngaturake panuwun dene kowe wis ngelingake kalawan pun Kakang. Nanging sing gedhe pangapuramu Brojo Musti. Nadan sak kranjang koplak sing do aturake marang Brojo Dento sithik wae ora ana ingkang bisa ngowahi marang adeg-adegku. Nggonku kepengin ngreksa marang luhure wong tuwa. Kosek
Kok sampeyan paring pangandikan kepengin ngreksa kaluhuraning wong tuwa merga kuwi negarane wong tuaku. Kaya ngopo Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuku yen to ngerti negarane kuwi dilingguhi dening manungsa kang aran Gatotkaca. Sampeyan luput. Luputku nang endi? Gatotkaca kuwi turasing Prabu Trembuku. Ya mung emane metu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging kae duwe darah. Kae duwe darah Pringgondani, mula ora kleru yen to lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Rasah dadak kagan gunung tanpa guna. Aku wis jeleh ngrungokke ukara sing dawa ingkang metu saka cangkemmu. Saiki mengkari dalan loro. Mumpung aku isih lega atiku, kowe tak kanthi ayo ngreksa kaluhuraning wong tuwa Pringgondani dijaluk. Kuwi kukupane awake dhewe, kuwi darbeke awake dhewe. Aja kaya ngono ya. Dirembug sing apik-apik. Dirembug sing becik-becik ya aja gelut. Kakang aja dedos lerem kamurkane sing lerem aja terus pasuryane abang kaya ngono. Sing apik-apik ya, Kang. Kala Bendana. Apa, Kang? Ora sah melu caturan. Bocah ngerti apa? Ya wis. Ora iso melu catur aku ki pengeleke kok, Kang. Ya nuwun sewu, Kang, yen sampeyan Kakang Adipati paring dawuh kaya mengkono, aku bakal mbok kanthi supaya anjudak kelawan Gatotkaca. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nglakoni. Raja Musi, apa? Aku nari ora pisan sarta ora bakal tak bolan baleni. Gelem apa ora kowe manunggal karo aku? Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa kowe adhiku sing tak tresnani. Mumpung durung pun Kakang minger kiblate. Aku kudu mentara karo adhiku dhewe. Kowe manut apa ora? Kakang nuwun sewu. Sepisan maneh aku matur aku ora bisa yen to diajak supaya bakal gawe geger Pringgondani. Aku ora iso nglakoni Kakang, tegese kowe ora manut karo wong tuwa. Nyuwun pangapura yen ngono kowe wani karo pun Kakang, kowe wani balak apa sing dadi dawuhing pun Kakang. Nuwun sewu. Yen sediamu apik aku mbok kon mati wae manut. Ning gandeng sediamu ora apik nyuwun pangapura aja kok dadekke siji mbok dawuhi wae aku ora gelem iblis lanang.